Bapak, aku meh takon. Takon apa? Kenapa pemerintah nganjurke supaya masyarakat padha ning omah wae? Oh iya bener kuwi. Wong kon do ning omah amarga saiki lagi ana wabah sing jenengane COVID-19. Apa kuwi COVID-19? COVID-19 iku jeneng sing virus sing asale saka Wuhan, negara Cina kono. Iku virus sing mbebayani menungso. Iso merjaya menungso lho. Oh, lah terus piye cara ngatasine? Oh iya. Cara ngatasine iki pemerintah nganjurke supaya njaga kebersihan tangane nek wisuh nggo sabun, banyu mili. Sing pindho, awake kudu njaga jarak. Sing ping telu, nek metu-metu ning omah kuwi nggo masker lan sak panunggali. Oh, nek ngono aku lagi ngerti nek wong-wong kok padha ning omah wae. Yen ngono aku tak melu anjuran mau kae wae supaya bebas saka COVID-19. Matur nuwun infone, Pak. Iya, padha-padha hati-hati ya. Nggih.